Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa fi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alayna bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Barah ibu Ramadan niku wong sing diharap-harap niku Lailatul Qadar. Mergo Kanjeng Nabi pikantuk wahyu saking Allah Subhanahu wa taala. Rakatani fi Lailatul Qadri qairun laka wali ummatika min durbi saifi alfasyahrin fi bani Israel. Hanya Nabi didawi Gusti Allah sembahyang rong rekaat ngepasi Lailatul Qadar iku luweh bagus katimbang perang merangi musuh suwene sewu bulan niku 83 tahun punjul patang sasi Para ibu, kula sampean niku perang sedina gak tahu. Napa maneh sampe 1000 wulan. 1000 wulan. Perang sedina wae gak tahu. Padahal perang sabilillah bila agama Gusti Allah niku bandane sak jiwane ditumbas ambek swarga. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Gusti Allah numbas saking tiang mukmin jiwanya dan hartanya ditumbas kali swarga. Perang nggih mungkin sik nembe sedina wis mati. Mungkin lagi 2 jam wis mati. Mungkin niku perang sampai suwene 1000 bulan, 83 tahun lebih 4 bulan. Niku dibanding kalih umati Kanjeng Nabi Muhammad sembahyang rong rekaat ngepasi Lailatul Qadar iku isih gede ganjarane sembahyang rong rekaat. Luar biasa. Ngopo Kanjeng Nabi diparingi wahyu Gusti Allah kados niku? Sebab Kanjeng Nabi ambek sahabat niku muun nangis kono nopo kepingin saged kaya ibadai wong Bani Israel.
kepingin ning upama nglakoni gak ngira kuat. Mergo fisike umat kanjeng Nabi niku lemah. Wonge nggih cilik-cilik. Danten malaikat Jibril rawuh nalika kanjeng Nabi pinuju lenggah-lenggah pinaraan kalih para sahabat. Malaikat Jibril niku cerita, ya Rasulullah, ing zaman Bani Israel enten tiyang jaler jenenge Sam'un Al-Wuzi. Sam'un Al-Wuzi niku ijen plek mboten duwe bala tentara. Merangi wong kafir sak negara sing dipimpin ambek raja. Niku wong sak negara kafir dipimpin ambek raja mboten saged ngalahno jenenge Sam'un ijen plek. Sam'un niku nek perang mboten gawe pedang, mboten gawe gelati, mboten gawe panah. Tapi alat niku namung balunge uwange unta. Nggih. Uwange unta. Sampeyan nate sumerbu uwange sapi nate. Balunge uwang niku lho. Wedhus sumerep wedhus. Tapi niki uwange unta dadi rodok gedhe, rodok panjang. Dadi banding kali uwange sapi. Nah, uang niku untune ku dicopoti. Di berarti uang niku nggih bolong-bolong ngeten wong untune dicopoti. Niku sing kanggo pedhang. Nggih. Lho apa yo landhep. Tapi nyatane menang. Wong sak negara niku kalah. Nggih. Padahal raja niku nggih bala tentrane kuat-kuat, senjatane lengkap. Sam'un niku ijen namung gawe senjata niku wangi unta. Kapane piyambake luwe ndonga, ya Allah, kula luwe. Bulungane pacete untu niku modot-modot metu daginge wis mateng. Isih anget nggih. Iku tu didahar. Dahar. Nek pinuju ngelak, ya Allah, kula ngelak bulungane niku wau mancur metu banyune. Iku diunjuk. Ku Sam'un. Bareng wong sak negara gak ana sing bisa ngalahno. Terus raja niku untusan intel. Intelku mata-mata kongko nyelidiki keluargane. Ternyata keluargane niku termasuk bojone Sam'un niku sik wong kafir. Nggih. Bojone wong kafir. Terus dirayu kalian intel utusane raja niki. Dirayu kongkon mateni Sam'un bojone dhewe. Mergo bojone wedok niku sik kafir. Terus bojone ku matur, nek kula niki kengken mejahi suami kula nggih mboten saged. Wis nek gak bisa wis ngene wae. Bojomu nek pas turu dadungen. Tak wae dadung sing kawedhi kanggo nyancang. Tangane dadungen, sikile dadungen. Nek wis engko lapura. Sing lapor nggih niki bojone sing wedok niki dilapuraken kali intele niki.
Niki selalu nggih buntuti terus. Nggih, selalu ngawasi terus sing intele niki. Ku estu dalu niku sare samun kalih bojone. Kadose sare niki angkler. Terus tangane ku dibondo. Sikile ku ditaleni. Nggih. Tangane dibondo, tualene seset oleh awake, nggih, supune ditualene rapet. Terus nglilir. Dek, sapa sing bondo aku, Dek? Sing nalene nganggo dadung gedhe. Kula, Mas. Lho apa awakmu kok nalene aku? Kula niki pengen jajal, pengen nguji kekuatan jenengan. Kabare jenengan ku nek perang kok menangan. Kula pengen nyobi sampai sepinten kekuatan jenengan. Dek ngertenono ya dek, aku iku waliyun min aulia ilah. Aku ku wali Gusti Allah. Ditugasi merangi wong kafir. Dek nek trimo dadung ngene wae tak obane protol dek. Deloken diubahken rek nganti ki pedhot kabeh. Dadunge pedhot kabeh. Nah, terus akhirnya nggih laporan niki dadunge pedhot sedaya ngono. Ya wis engko tak gawani rantai. Rantai besi, rantene kuwedhi gedhe. Ngrantenen. Nah, waktu turu. Nggih liya dina nalikane samun niki sare diranti mbek sing wedok. Tangane dirante, awake dirante, sikile dirante. Terus sampun niku nglilir, Dik, sing ranti aku sapa, Dik? Kula, Mas. Lah napa mbok rante ngene? Kula pengin nyobi jenengan. Dadung kok saged pedhot niku lho, nggih. Kekuatan jenengan ku sepinten? Wis tak kandhani aku iku waliyun min aulia ilah. Ora enek barang-barang donyaku sing kenek kanggo bondo aku, sing ngalahno aku kejaba rambutku dhewe. Lho, niku rahasiane terbongkar. Niku jenenge kepleset. Nggih. Kepleset rahasiane. Nek gak percaya dik sampean delok diubah kentuke payar. Ranti besi niku pedhot kabeh. Para ibu, lajeng akhire kapan-kapan golek lenone malih. Badhe dicancang kalih rambuté dhewe. Muga sampun niku dawuh sing kena kanggo ngalahno aku ku rambutku dhewe. Sampun niku gadah rambut plintiran. Kaya wong negro niku rambuté kan diplintir-plintir cilik-cilik. Niku jumlahe 8 plintir. Nggih. Sing sisih tengen niku sekawan klengsreh lemah rambuté niku. Sing sisih kiwa nggih sekawan, sekawan plintir, plintir-plintir niku klengsreh lemah. Ku dalu-dalu pas sampun niku sari ngelengger digunting. Terus rambut plintiran wolu ku digunting sedoyo. Sing papat kangge nyancang tangane, sing papat kangge nyancang sikile. Badi cancang ngoten para ibu. Nggih, wis rampung nglilir. Dek, sapa sing nyancang aku dek nganggo rambutku? Kula, Mas. Lho, wis dikandhani kok malah mbok cancang mbek rambutku. Kula niku pengen jajal jenengan, Mas. Nganku nek dawuh niku temen apa goroh, nggih. Kula jajal niki. Nggih, krana rambuté dhewe pengapesane. Nggih, mboten saged bergerak pun.
laporan kali intel, intel ngabari raja pun ketekan bala tentara kadah. Sampun niku diseret bu, di tempat jagal manusia. Gedunge wakeng cagake papat kaya niki gedhe-gedhe cagake. Cagake sitok niku rong rangkulan jumlahe papat. Di sampun niku diruwante dolehno cagak ngriki rante dolehno cagak kono rante dolehno cagak ngriku cagak ngriki cagak papat teng tengah. Kalau pun mboten saged budi meripate dicoplok dicos nggih wesine diobong meripate dicoplok bar ngoten terus kupinge dipedhot ngewenengan irunge dipedhot pisan ilate melet dipedhot pisan lambene diiris pisan nggih tangane akhire dipedhot karo sikile dipedhot karo glundung nggih ora duwe sikil ora duwe tangan wektah kados ngeten Allah taala paring ilham nggih nek kapane dateng nabi jenenge paring wahyu wong biasa waline Allah jenenge paring ilham samun sakjurune kahananmu kaya ngene apa sing mbok suwun maring ingsun ya Allah Gusti kula nyuwun kekuatan kula wangsul nyuwun kekuatan kula wangsul wale bu nggih mripate teko malih kupinge teko malih irunge teko malih tangane utuh malih diubahkan drek enten cuwagak sing rong rangkulan niku ambleg kabeh papat perek nggih rajane sak pengawale sak punggawane sak bojone samun pisan keberkan mati kabeh nggih para bapak para ibu bar ngoten terus samun iki bersumpah ora leren-leren perang. Kapane dalu sembahyang terus sampai esok. Meawan poso terus gak tahu mokel. Ngoten kali perang, nggih, perang. Meawan poso bengi salatul lel perang terus niku suwene 1000 wulan. Wulan semanten niku. Lah bareng malaikat Jibril cerita kados ngeten sahabat sing ngrungokno niku muwun Kanjeng Nabi nggih muwun nggih muwun apa merasa gak mampu ibadah kaya sampun mboten mampu nggih usiane semonten katae kanggo salat bengi terus kanggo poso terus kanggo perang terus niku merasa mboten kiat. Bariku terus Kanjeng Nabi oleh wahyu ya Muhammad rukatani fi lailatul qadar khairun laka wali ummatika min darbi sayfi alfa syahrin fi bani Israil. Muhammad rong rekaat ning sakjerone Lailatul Qadar. Kanggone seliramu mbek kanggone umatmu iku luwih bagus katimbang perang nganggo pedang ning zamane Bani Israil. Dadi fi zamane Bani Israil mau nggih. Kula macane kleru. Fi zamane Bani Israil. Ya, 1000 bulan perang nganggo pedang terus. Terus akhirnya bu turun surat Al-Qadr.
Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alf syahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli am salamun hiya hatta matla'il fajr. Ini turun nggih surat Al-Qadr niku. Para ibu di sembahyang rong rakaat ning Lailatul Qadar sing angel niku ngepasi Lailatul Qadar. Sebab Lailatul Qadar niku dirahasiakan mbek Gusti Allah. Barang niku nek dirahasiakno, nggih, ulama-ulama nek ditakoni jawabane beda. Jawabane satu sama lain tidak sama. Niku nek dirahasiakno. Lah dirahasiakno ku perlune apa kok dirahasiakno? Perlune supaya wong ibadah goleki Lailatul Qadar niku mboten jujuk. Nek didudono tanggal sakmene engko dijujuk. Nek dijujuk tok liyane aras-arasan ibadah, ibadahe dipasno tok mawon. Ku mengke padha nakal umat iki padha nakal. Dah mulane dirahasiakno nalikane ana pertanyaan. Lailatul Qadar iku si ana apa ora? Nek si ana iku kapan? Iya. Ulama bapak ba'dul ulama setengah ulama niki duwe pendapat bahwa Lailatul Qadar niku sakbadane sedane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis ora ana. Dadi Lailatul Qadar niku anane namung teng zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula bar ngomong ngeten jok turu lho. Ojok turu lho. Ngono sampean terus turu sing dipahami iki. Ngono ning omah kondo-kondo wong desa. Lha kok wis gak ono jarene yai. Para ibu, pendapat niki pendapat lemah. Pendapat niki pendapat sing mboten kuat. Pendapat sing kuat niku pendapat ti'amatul ulama wa syafi'i. Kebanyakan ulama terutama pendapat Imam Syafi'i Lailatul Qadar niku tetep wonten sampai dino kiamat. Wonten terus. Setiap Ramadan niku ada Lailatul Qadar. Ono Lailatul Qadar sampai dino kiamat. Nah, banjur kapan kuwi? Kapan ini ki ulama nggih beda pendapate. Wong pancen dirahasiakno. Nggih. Dirahasiakno ku maksude supaya mulai tanggal 1 sampai tanggal 30 Ramadan iku wajib saben bengi tangi golek Lailatul Qadar. Lah nek diduduno sewengi tok dijujuk. Omen pendapat sing pertama. Pendapat sing pertama Mas Tani Lailatul Qadar niku pada malam pertama bulan Ramadan. Malam pertama bulan Ramadan
niki mbinjing insyaallah malam pertama niku malam Rebu insyaallah, tapi kita tetap nunggu pengumuman ini saking pemerintah. Jadi malam tanggal siji ku nek panjane pas engkuk malam Rebu, ya engkuk malam Rebu niku tanggal siji Ramadan. Pendapat sing nomor loro ora, yaiku mesti ning tanggal 17 Ramadan. Niku kabeh niku gadah alasan masing-masing, duwe dasar dhewe-dhewe. Kok tanggal 17 apa? Mergo Yaumul Furqan, Yaumul Jam'an. Yaumul Furqan, Yaumul Jam'an. Dinane turune Al-Qur'an iku ngepasi Yaumul Jam'an. Yaumul Jam'an iku dinane pertemuan antara dua bala tentara. Nomor siji bala tentara muslimin sing dipimpin ambek Kanjeng Nabi, nomor loro bala tentane wong kafir. Wong muslim jumlahe namung 313. Wong kafir jumlahe 3300 luwih. Nggih. Wajahe nggih wong muslim namung 10%. Nggih. Kapan niku terjadine? Tanggal 17 Ramadan. Tanggal 17 Ramadan sing disebut perang Badar. Nggih. Nggih, teng selawat bi ahlil badr ya Allah niku. Para ibu, perang Badar ku pas tanggal 17 Ramadan. Wong Islam jumlahe 313 tek poso pisan. Wong setitik tek poso pisan. Melawan wong 3000 lebih ora poso. Nah niku jenenge Yaumul Jam'an. Dinane pertemuan bala tentara luru. Mergo ning ngene surat inna anzalnahu, sungguh ingsun nurunake hu Al-Qur'an fi lailatul qadar. Ning Lailatul Qadar. Nek ngono nek disebut Yaumul Furqan dinane turune Qur'an, Yaumul Jam'an nek ngene Yaumul Jam'an niku tumibane Lailatul Qadar. Tanggal 17. Bu rehne biyen Indonesia niku merdeka 17 Agustus 45, niku kebetulan tanggal 17 Ramadan. Mulai sepriki mulane sampai sepriki nuzulul Quran teng Indonesia tetap tanggal 17. Ku pendapat malih. Di pendapat sing pertama, Lailatul Qadar iku malam pertama. Pendapat kedua, malam 17. Pendapat sing ketiga ku malam 17. Malam 17. Malam 17 ku pendapati sapa? Pendapati aksaru sahabat wal ulama. Pendapate kathah-kathahe sahabate Kanjeng Nabi lan pendapate kathah-kathahe ulama. Pendapat niki diperkuat kalih nomor siji dawe Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu anhu. Abu Yazid Al-Bustami niku bu pengane dawuh, selama hidupku aku weruh Lailatul Qadar ku ping pindho.
ping pindho iku ngepasi tanggal 29 Ramadan. Nah, niki memperkuat pendapat niku mau. Banjur nomor loro pendapat Imam Hanafi. Sing pendapat niki ditulis teng kitab Imam Hanafi jeneng kitab Al-Haqa'iq. Pengane dawuh Lailatul Qadri iki hurufe nek diitung ana songo. Lailatul Qadri hurufe ku nek diitung ana songo. Sak surat Al-Qadr iku disebut 3 kali. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadri khairum min alfi syahr disebut ping 3. Maka berarti songo nek ping 3 jumlahe 17. Nah, pendapat niki kanggo gandulan ulama-ulama nggih. Para ibu wonten Mekah, wonten Madinah. Nggih. Kula nate ngalami umroh Ramadan 1 bulan ku ping 3. Nek mun tanggal 17 Ramadan tumplek blek nggih. Negara-negara Islam niku tumplek blek teng Mekah. Masya Allah, yeah. Wongku sing teko kaya ngono. Mekah niko masjid bawah tanah penuh, lantai 1 penuh, lantai 2 penuh, lantai 3 penuh. Ruangan-ruangan halaman sekeliling masjid niko penuh. Hotel-hotel sekeliling masjid niko penuh. Yeah. Hotel niku lantai bawah, lantai 2, lantai 3, lantai 4 niku penuh kanggo wong traweh. Niku embung niku Bu, niku Tasik Kobok, niku kira-kira saking masjid niku sampai enten 1 kilo embung keliling nggih. Niku nek wis wayahe Lailatul Qadar tanggal 17 Ramadan. Masya Allah nggih. Teng Madinah nggih ngoten tanggal 17. Ku hebat pendapatnya Abu Yazid. Abu Yazid Al-Bustami niku wong hebat, Bu. Wong hebat. Sampai dijuluki Sultanul Arifin. Rajanya orang yang ahli makrifat. Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami niki Bu nek sembahyang nggih. Nek sembahyang sunat 2 rakaat. Mulai Allahu Akbar bar isak salame hampir subuh. Masyaallah. 2 rakaat. Nggih, sampean bayangno nggih. Sembahyang 2 rakaat nggih. Barisa Allahu Akbar salame hampir subuh. Ngoten ditakoni mbek murite jangan sembahyang kok saged dangu. Dengane dawuh. Aku bar takbir rumangsaku gak salat le. Lah nopo, Syekh? Aku dialog munajat ambek Gusti Allah. Munajatku dialog nggih, omong-omongan mbek Gusti Allah. Masya Allah. Niku akhire ditutunu alam malakut. Alam gaib. Alam gaib langit pertama, kedua, ketiga sampai ketujuh. Sak derenge ditutunu alam malakut bumi pertama, kedua, ketiga sampai bumi sing nomor 7. Pengertian Abu Yazid dilungguh noneng aras. Abu Yazid
alam-alam malakut sing mbok delokmu apik apa ora nggih sae Gusti. Kowe seneng mboten? Mboten nemen. Kowe njaluk apa? Mboten Gusti. Nek rancang kula enten sing nyuwun saged ngelempit bumi. Enten sing nyuwun saged ngelempit waktu. Enten ingkang nyuwun saged melampah nginggile banyu. Enten sing nyuwun saged sila teng awang-awang. Niku sampe tiyang kali dosa disebut. Lah kowe njaluk apa? Mboten, mboten nyuwun. Orang sing mbok senengi setunggal tok apa namung panjenengan. Terus didai kusah Bu Yazid, seliramu iku kekasihku, waliku. Yuk ngoten Bu. Niki sumerep Lailatul Qadar sepanjang hidup niku namung ping kalih tok. Pada wong hebate kaya nek ngalami Lailatul Qadar niku tiap tahun. Nek weruh niku namung ping kalih. Nggih. Dos pundi nek ngalami kados pundi nek weruh niku dos pundi? Nek weruh niku kados sing didhawuhna Ka'ab Al-Ahbar. Sahabate kanjeng Nabi sing asline wong sing alim kitab Taurat. Bengku bapak ini ku ahli kitab Taurat. Nah, Ka'ab Al-Ahbar niku dawuh nek wis wayahi Lailatul Qadar. Iku malaikat saka Sidrotil Muntaha. Jumlahe gak ana sing weruh secara pasti. Kejaba mung Gusti Allah sing ngerti. Nggih. Jumlahe kuwatah iku padha mudhun. Nggih. Sampai ning ngisore langit dunya. Langit dunya iku langit sing ngisor dhewe ne. Niku senten langit malih Bu, langit malih sampe sapi to. Langit dunya niku mumpun mundure mboten karuan, nggih. Nggih. Lah niku kok enten pesawat ulah alik mendarat teng planet. Lho, planet niku mboten sampai langit, nggih. Kabeh niku di bawah langit. Enten planet jenenge Srengenge. Enten planet jenenge Rembu bulan. Enten planet jenenge Bumi. Enten planet jenenge lintang niku planet-planet niku mboten sampai langit mboten nggih mboten sampai langit. Wo niku malaikat padha mudhun ning isore langit bumi. Langit bumi, langit dunya, langit dunya iku padha ndungakno wong sing padha ibadah dalu niku. Ndungakno, ndungakno. Jaluk no ngapuro, jaluk no maaf, ya. Dungak no, muka-muka ditekani hajate, dungak no, malaikat niku nek dungak no dijabai mek Gusti Allah. Jenengan nek dungo atik diamini malaikat dijabai mek Gusti Allah. Mulane supaya kulo sampeyan kabeh oleh dungane malaikat niku nek bar sembahyang nggih aja terus salaman-salaman malaikat selak ngalih nggih kula njenengan nek jamaah niku ditunggoni malaikat luweh-luweh nek bakdo asar, bakdo subuh. Malaikat sing nunggoni kula bengan niku nek dalu malaikat 10. Siang malaikat 10. Niku sijine Raqib Adid lho, Bu. Nek Raqib Adid mboten ati ngalih, nyadeti terus. Nggih.
Nah, nek wong lakoni maksiat ditulisi mbek kene. Nek lakoni ibadah tulisi mbek kene. Nek ngentit kene sing nulisi. Nek sedekah ngriki sing nulisi. Terus di samping niku enten malaikat 10 sing nunggoni awan. Enten malaikat 10 sing nunggoni dalu. Nggih. Nek wektu asar malaikat sing nunggone wektu awan niku dereng kundur. Sing nunggone dalu sampun rawuh. Nggih. Niku nyekseni kula sampean kabeh salat jamaah asar. Disekseni. Nggih. Mungkin nek pun bakdo sembahyang asar, nggih, assalamualaikum, assalamualaikum, sampean donga diamini mbek malaikat. Nek dungane menungso ku diamini malaikat, bu, niku dijabahi mbek Gusti Allah. Mulane kapane bar salat niku aja kesusu salaman dhisik. Malaikat salah nyengkrih. Nah, terus pundi nek mun assalamualaikum, assalamualaikum dan dungo Allahumma ajirni minanar, Allahumma ajirni minanar. Ku malaikat muni amin, amin. Pun bakto jengan dungo pun betul nopo nopo salaman salaman. Assalamualaikum, assalamualaikum. Luweh luweh maghrib ambek subuh. Kanjeng Nabi bisi sahabat dibisi awakmu nek sembahyang maghrib sak bakdane assalamualaikum, assalamualaikum dan dungo Allahumma ajirni minannar, Allahumma ajirni minannar, Allahumma ajirni minannar ping pitu. Nek liyane maghrib mbek subuh cukup ping telu. Ping pitu. Mbok menawa awakmu ditakdir Gusti Allah bengi kuwi mati, awakmu samet saka neraka. Nek subuh ya ngono. Pas salat subuh assalamualaikum, assalamualaikum dan ngadong Allahumma ajirni minanar, Allahumma ajirni minanar. Nek dadi imam Allahumma ajirna minanar ping pitu. Ajir, ajir iku tegese mugi nyelametaken panjenengan ni dateng kula minanar saking neraka. Mugi nyelametaken pengen dateng kula saking neraka. Nek awakmu bar salam subuh donga kuwi dawe kaya Nabi. Terus ditakdir Gusti Allah awan iku mati, awakmu samut saka neraka. Nah, Bu, nggih niki kula tambahi cerita nggih. Rodok dawa. Niku wau kula critano teruse Abu Yazid Al-Bustami. Nggih. Tiba Abu Yazid Al-Bustami ku weruh. Lailatul Qadar. Nek weruh koyok dawe Ka'ab Al-Ahbar, malaikat iku padha mudhun, padha mudhun. Ndungakno wong muslimin muslimat. Ambek dijak salaman mbek malaikat Jibril. Nggih sampean nggih dijak salaman wong lanang ya dijak salaman. Ambek malaikat Jibril jak salaman salaman. Nek jenenge weruh Lailatul Qadar. Dijak salaman malaikat Jibril ya weruh. Nggih. Nek namung ngepasi Lailatul Qadar ning ora weruh. Niku namung krasa.
Nggih. Napa krasa tangane gembuk ya? Ora. Nggih. Iku ditakokno rasane piye? Dijak saman malaikat Jibrilku. Rasane nomor siji waktu dijak salaman iki kulite niku merinding. Nggih. Kulite niku merinding. Nggih. Nanti merinding mboten dengan. Kulite niku merinding. Nggih. Merinding. Redek. Nggih. Siji. Nomor loro atine gembuk. Ati gembuk niku dus bunti to yai, wong ati kuning jero. Nek njaba ya dipijeti kaya pelendungan. Nggih. Ati gembuk kuwi, nggih. Nek wektu ndonga, mbuh wektu ibadah, mbuh wektu wiridan. Iku rumangsa getun. Rumangsa susah nek ngeling-eling keteledoran di masa lampau. Sama ibadah nanti teledor mboten. Nanti teledor mboten. Mboten namung nate yai bendinten. Teledor. Sembahyang ya sering teledor, gak tepat waktu. Ora yo tau arang-arang awal wektu ku tau arang-arang. Sing akeh ku gak tepat waktu, gak tepat waktu. Kadang-kadang salate qadha, repot titik qadha. Ku jenenge teledor. Niku ngrasa susah, ngrasa getun. Apa maneh nek ngeling-eling maksiat? Aku biyen ku tau nyacak ngombe minuman keras. Saking sumpek atiku ngono. Kanggo nambani atiku sumpek tak ombene minuman keras. Aku biyen yo terus terang wae tau selingkuh ngono. Aku gak marem mek bojoku dhewe. Aku selingkuh. Nek wis seling terus nangis nggih. Iku ngrasa menyesal, ngrasa getun, iku jenenge ati gembuk. Nggih. Nek wis ngrasa menyesal, ngrasa getun, terus air mata menetes. Titandane telu. Siji kulite merinding, loro atine gembuk. Nomor telu air mata meleleh. Nggih. Sama nanti ndonga mbek nangis. Nah, tos kapan? Diwayu bojone. Ayo. Allah. Ora ati ndonga nangis utawa ndonga mergo anake nakal. Nangis. Ya mungkin ndonga Gusti Allah mung tak dikeplaki bojo. Oh, waktu itu kotor kok ndonga ning Gusti Allah duka wiridan duka maca la ilaha illallah. Lah kok kulite niku merinding. Atine gembuk, mripate keluar air mata. Iku tandane dijak salaman malaikat Jibril. Niki Lailatul Qadar. Nah niku nek Abu Yazid Abu Sam iku weruh, weruh. Terus sing jenenge Imam Fakhruddin Ar-Razi niku nggih cerita. Hatta matla'il fajar. Salamun hiya hatta matla'il fajar. Nek wis terbit waktu fajar, cara saiki wis adzan subuh, terbit waktu fajar. Malaikat Jibril kumandu, malaikat-malaikat sing jumlahi mboten enteng sing sumerep kejawi Gusti Allah niku dikumandu balik.
Ar-Rahil, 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 Ar-Rahil. Ayo berangkat pulang, berangkat kembali, berangkat kembali. Malaikat penasaran. Ya Jibril, kulo nggih. Malaikat-malaikat niki pengen tanglet panjenengan. Nggih. Dalu niku wau Gusti Allah lan apa? Dalu niku wau Gusti Allah lan apa? Gusti Allah ngerjani perkara telu dawuh Jibril. Nomor siji memandang sayang neng umat Muhammad lanang wedok wabeh dipandang sayang. Dipandang sayang niku nggih ibadahe nggih disediani ganjaran, disediani imbalan, niku jenenge dipandang sayang. Diwelasi mbek Gusti Allah. Nadoro rahmah niku jenenge pandangan welas asih. Bu, nek menungso niku oleh kesayangan Allah, bukan main. Wong sing bejo angsa rahmate Allah. Nomor loro, Allah memaaf kesalahan umat Muhammad muslimin muslimat. Nomor telu, Allah mengampuni dosa-dosa mereka. Nomor siji memandang sayang. Nomor loro memaaf segala kesalahan. Sing nomor telu mengampuni dosa-dosa. Bengi iki mau wong sing padha gelem ibadah bengi iki Lailatul Qadar. Kejaba wong papat sing ora dipandang sayang, sing ora dimaaf kesalahane, ora diampuni dosane. Kejaba wong papat. Malaikat-malaikat takon, "Man haula ya Jibril? Siapa empat orang itu?" Nomor siji, mudminu khamrin. Nggih. Peminum minuman keras. Peminum minuman keras niki mboten dipandang sayang be Allah. Mboten dimaaf kesalahannya. Mboten diampuni dosanya. Nomor loro aku waliden. Aku waliden. Wong sing larakno atine ibu bapake. Nggih. Wong sing larani itu nglarani atine wong tuwa lorone. Merinding, Bu. Nggih, wong sing nglarakno atine ibu bapak ora dipandang sayang, ora dimaaf kesalahane, ora disepuro dosane. Nomor telu qati'ur rahim, wong sing megot sanak. Antarane kula njenengan kadang-kadang dulur ku ana sing medhot sanak. Nggih. Diundang wis ora gelem teko. Diaturi gak gelem moro. Sampai bojone dulure mati yo gak gelem takziah. Riyoyo yo gak gelem moro. Di SMS yo gak bales. Nggih. Itu jenenge medhot sanak. Nggih. Medhot sanak. Nggih. Masyaallah. Nomor papat al-musakhin. Al-musakhin iki wong sing satron. Nggih. Satru ambek dulur. Satru ambek kanca sing cedhek. Ben iku kanca cedhek mbuh urusan pacar tok. Satron nggih. Nggih, masyaallah. Niku sing ora oleh bagian. Nggih. Musakhin kudus pundi yai keterangane hadis ora nyopo suwene telung dino. Padahal
Kadang-kadang awake dhewe ku satru ku selama hidup. Iku satru telung dina tok niku mboten eh bagian telu. Nggih. Nomor siji dipandang sayang, loro dimaaf kesalahane. Nomor telu disepuro dosane. Wong papat galih bagian. Siji peminum minuman keras termasuk pengguna narkoba. Luru wong sing larakno atine wong tuwa lurune. Nomor telu wong sing medhot sana. Nomor papat wong sing satron. Nggih. Para ibu iki wau. Terus kula balik wau. Enten sing pendapat Lailatul Qadar iku tanggal 27. Niki pendapati kebanyakan sahabat dan kebanyakan ulama diperkuat ambek dawe Abu Yazid Al-Bustami pengane dawuh tahu ningali Lailatul Qadar selama hidup dua kali nggih ngepasi tanggal 27. Terus dawi Imam Hanafi wonten kitab Al-Haqa'iq menerangkan bahwa Lailatul Qadri hurufi ono songo sak surat disebut kaping tigo berarti songo ping telu pitu likoro pun nggih. Kulo baleni pertama Lailatul Qadar ku tanggal siji, nomor luruh tanggal 17, nomor telu tanggal 27. Sing pendapat nomor 4 iku manggone ning 10 dina Ramadan sing akhir. 10 dina Ramadan sing akhir berarti mulai tanggal 21, 22, 23, 24 sampai 29. 10 dina sing akhir. Dalile apa? Dalile dawe Siti Aisyah. Kanjeng Nabi iku nek wis mlebu 10 dina sing akhir iku ngurip-ngurip wengine Ramadan. Sampai-sampai garwa-garwane digugahi. Sarunge disiseti. Iku tegese cancut. Tandang cancut iku jenenge sarunge disiseti. Iku nek wis masuk 10 dina sing akhir. Terus dawe Siti Aisyah malih, Kanjeng Nabi nek wis mlebu 10 dina sing akhir iku iktikaf ning masjid. Nggih. Iktikaf dalu teng masjid, siang teng masjid. Dalu teng masjid selama 10 hari. Nggih. Sampai Kanjeng Nabi situ. Nggih. Terus dawuh niku kali-kali kanggo cekelan, oh nek ngono Lailatul Qadar iku 10 dina sing akhir wulan Ramadan. Nggih. Nek 10 dina sing akhir iku terus tanggal piro? Nggih. Sing dhisik wau tanggal 27. Enten pendapat sanes yo ngulah-ngalih. Ngulah-ngalih terkadang tanggal 21. Terkadang tanggal 23. Terkadang tanggal 29. Terkadang tanggal 27. Mulane kanggo cekelane wong Jombang biasane nek malam men golek wektu ganjil. Iki tanggal ganjil iki maleman. Maleman tanggal ganjil. Nek tanggal tawa enggak. Tawa iku tanggal ganep. Sinten ulama sing berpendapat Lailatul Qadar niku ngolah-ngalih. Niku ulama sing nganggo cekelan dalil istiqra.
Istiqra niku dalil penelitian. Nggih. Penelitian. Karena Quran ini gak nerangno tanggal. Hadis gak nerangno tanggal. Iku menganggu penelitian. Neliti ini nganggu nopo, nganggu dawe Kanjeng Nabi. Nalika Kanjeng Nabi disuwuni pirsa, tanda-tandane Lailatul Qadar niku nopo ya Rasul? Kanjeng Nabi dawuh, tanda-tandane nomor siji bengi kuwi padhang. Bengi niku padhang. Nomor loro ora ana hawa panas. Hawa ungkep mboten enten. Ora ana hawa adem. Nggih. Telu. Nomor papat gak ana mendung. Nomor lima gak ana udan. Nomor enam gak ana angin. Nomor pitu gak ana lintang alih. Nggih. Biasanya bendelur enten bu, celorot. Nanti semerep. Nek ben melek bengi ning jopo ya mesti roh. Nek bengi gak tau metu ya gak tau roh. Celorot, celorot. Itu lintang alih. Nomor walu tanda-tanda nek esok srengenge metu gak metu sorote. Namun ketok padang sampean ngarani timbreng. Nggih. Ngerti timbreng itu? Padang tapi gak metu sorote. Nah, ngeten iki metu sorote mboten? Nah, niki niki lho. Oh, niku metu sorote. Nek nah, mboten metu sorote ku timbreng, timbreng ngoten. Nggih. Di tengere 8. Siji Lailatul Baljatun wengine ku padang. La harata ga ono hawa panas. Wala baridata ora ono hawa adem. Wala sahaba fiha ora ono mendung. Wala matoro ora ono udan. Wala riha ora ono angin. Wala yurma binasmin ora ana dibalang nganggo lintang. Cara wong Jawa lintang ngalih, nggih. Mboten enten. Sakteruse, Bu, kapan senenge metu niku mboten enten sinare. Nah. Terus tanda-tanda niku dicekeli kali ulama. Dititeni, nggih. Penomadon dititeni, dititeni. Sing enten tanda-tanda wolu niku pas tanggal piro? Nggih, pas tanggal piro sing enten tanda-tandane wolu niki. Terus akhire saking penelitian, Bu, niku terus diputusno ambek ulama sing nganggo dalil penelitian kapane awal Ramadan dino Isnin. Lan dino Jumat. Nggih. Dino Isnin, dino Jumat. Nalika ana tandaku kok kepasi kok ngene. Iku Lailatul Qadar tanggal 21. Nggih. Penelitian lho, penelitian. Nek Ramadan awale dino Isnin, awale dino Jumat. Niku Lailatul Qadar tanggal 21. Nggih. Nek Ramadan niku awale dina Ahad utawa dina Rebu. Nah, niki mbinjing dina Rebu. Ahad utawa dina Rebu. Iku Lailatul Qadar tanggal 29. Nggih. Para Ibu, nek awale Ramadan iku dina Sabtu. Nggih. Nek awale Ramadan iku dina Sabtu. Iku Lailatul Qadar
niku tanggale tanggal 23. Tanggale tanggal 23. Kapane awal Ramadan dino Kamis? Niku Lailatul Qadar tanggal 20. Nek awal Ramadan niku dino Selasa, Lailatul Qadar tanggal 27. Nggih. Niki dalil penelitian. Tapi aja sampean jujuk. Ku besok ku mulai Ramadan ku tanggal mulai dina Rebo. Keterangane yai nek tangine ku sampean tambahi nurut dalil istiqra. Iku Lailatul Qadar tanggal 29. Aja mbok jujuk. Wis kadung dinteni ngenteni tanggal 29. Lha kok awake cure udan. Warek kepleset rek. Lha terus pundi wong rene dirahasiakan. Niki perlune yo seluruh bulan Ramadan niku digunakan ibadah yang sepenuhnya. Napa kudu teng masjid to yai? Ora. Semasjidnya ana kesempatan itikaf ning masjid. Itikafe wong wedok ning pawon wis cukup. Nggih. Ning pawon mbek nyekeli tasbih, mbek nunggone kompor, nggih. Tasbihmu beng terus. Aja dubengno ngene. Nggih. Nyekeli tasbih beneling. Sak temene wiridanku ganggu tasbih gak apa-apa. Wong tangan ku wis ana tasbih. Nggih. Nggih mboten? Nggih. Lah nek nyekeli tasbih ku ben eling. Loh tangge apa tasbih nggih. Jangan kok ngepasi ngeneng pawon ngepasi nyiapno sahur. Lah kok pas Lailatul Qadar, Masya Allah. Bu, nih, nanti penginiku diusahakan bisa salat syukur sakit itikaf teng masjid. Mboten sakit diusahakan daluniku damel salat nih, moga-moga ngepasi Lailatul Qadar. Bu, tak baleni maneh istiqoh penelitian. Penelitian itu terkadang enten melesete. Yeah. Ibu-ibu niku nek head paling titik pirang dino bu? Non? Roto-roto. Paling kata. Nah niki Quran ini mboten-enten dalile niku mboten-enten. Hadise dalile nggih mboten-enten. Karena Quran hanya menerangkan secara global mboten dirinci. Hadis nerangaken global mboten dirinci. Rinciane nganggo dalil istiqra, penelitian. Imam Syafi'i niku mbeta buku ageng. Telaten nakoni wong wedok liwat, "Bu, mandek sekedap, Bu. Nuwun sewu, pengen menawi garap sari tiap bulan niku pinten dinten, Bu?" Garap sari niku cara nganjuk head. Tembung alus khet kok kok jorok. Nek garap sari ku pinten dinten bu? Anu yai sedinten sedalu. Takoni meneh bu, biasanya jangan nek garap sari pinten bu?
sedinten sedalu dicumpat teti. Amben bu, lo biasane pitung dinten, enam dinten, wolong dinten, cuma teti. Amben biasane pinten bu, ge wolong dinten, pitung dinten, cuma teti. Ge, amben bu, biasane piro bu, gang sewalas sinten, dinten. Wah niki bu, niku mun kumpul kuwadah. Ternyata dari catatanku sing paling kadah niku pitung dino, wolung dino, enam dino, pitung dino, wolung dino, enam dino. Niku sing paling kadah. Mulane ketetepane kaprai, kaprai wolung dino, pitung dino, enam dino. Paling setitik sedino sewangi. Paling kadah 15 dino. Niku penelitian, tapi yono sing meleset, sing gak pas. Bu, sampean biasane nggarap sari ping pinten, Bu? Kula mboten ate khetek, Yai. Lah iki yo ngene wedok sing disenengi wong lanang. Atau khetek. Enten sing ngoten, kula biasane namung sekawan jam, Mek Yai. Nah, nek sing mboten head, mboten enten masalah nopo-nopo. Sing nek headku 4 jam, headne niku 5 jam, gak ono sedina sewengi, iku dielokno sing sedina sewengi. Wonten sing headne 2 blek. Mosok 20 dina kok jek head. Wablek ana sing selawi dina bareng cek khet kok gak salat to dek cek khet pake wong wedok kok khete selawi dina niki sing lanang malah kudu wayuh kae lho niku jenenge penelitian meleset nggih padha mau pun diputusno paling kadah 15 dino si enten sing luweh nek khete niku luweh saka 15 dino contone kaya 20 dino kaya 20 dino iku dipadano ambek sing 15 dino dadi liyane dianggep istihadah niku jenenge penelitianku sok meleset. Enten mung ahli binatang dikongkon liti binatang ku nek mangan iku sing ngubah iku rahang sing ngisor apa sing dhuwur. Nah niku lho. Iku sing ngisor apa dhuwur? Nek menungso sing ngisor, nek jaran sing ngisor, nek sapi sing ngisor, nek pitik sing ngisor, nek bebek sing ngisor. Banyak sing ngisor, ula sing ngisor, sing obaku sing ngisor. Nggih. Sing dhuwur niku mesti gandeng ambek ndas. Nggih mboten? Ya pitik iki lho. Wedhus yo ngono sing dhuwur gandeng ambek ndas. Nggih, sing obah-obah sing ngisor. Akhire ditetepno dengan penelitian binatang itu kalau makan menggerakkan rahang bawah. Tibane enten sing meleset nggih napa bajul buaya ku nek mangan sing obah sing lho niku jenenge meleset Bu. Mulane engke nek goleki Ratu Qadar aja dijujuk ngekek pas meleset pas sing meleset jare iku kapane Senin ambek Jumat tanggal 21 nek niku tanggal 21 kok ora kok meleset niku si bejo mergo si ana 23 si ana 20 si ana 27 si ana 29 lha nek dijujung sing 29 ndang meleset piye. Nah kapane dina Ahad mek dina Rebo tanggal 29 nek mulaine dina Sabtu tanggal 23.
nek mulai poso dino Kamis tanggal 13, nek mulai poso dino Selasa tanggal 17, niku penelitian. Para ibu, Siti Aisyah nyuwun peso kanjeng Nabi, ya Rasulullah, nek ngepasi Lailatul Qadar donga kula kados pundi? Donga Aisyah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Cara jawane, ya Allah, estu panjenengan zat ingkang kathah nyepurane, kathah memaaf. Mulane pengen mugi maaf dateng kula. Niki sing kathah maca niku, niku dawuhe Kanjeng Nabi. Teng Jawa niki para ibu lan para bapak wis umum ulangane ulama-ulama nek donga bengi Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Biasane diwaca ping 3. Lah besok ning ngepasi Lailatul Qadar nggih diwaca sing sak kathah-kathahe. Terus sing nomor 2, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Nek bareng wong akeh, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ra apa toh Bu? Apal. Nggih, apal. Oh, saiki jajal yo diwaca bareng. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Keterangannya sebagian ulama malam-malam Ramadan gih masih yo boten ngepasi Lailatul Qadar. Nek dalu sapa wonge gelem maca inna anzalnahu fi lailatul qadar, gelem maca ping 41. Nek bar maca ping 41 donga ning Gusti Allah jalu hajat apa wae, insyaallah diparingi hajate. Dalu wong kula sampean kabeh ku hajat niku kuatah. Sing rata-rata sak niku hajat napa?
golek duit gampang. Sing halal usahane maju, anake nurut nurut. Sari iki ngopeni anak nek angel gak karuan. Masyaallah. Ben nurut Bu, anake aja duwe HP. Aja duwe HP. Nek duwe HP ku dinggi semayan. Kandhane kok. Masyaallah, masyaallah. Warisan iki luar biasa. Monggo, muga-muga panjenengan benjing Ramadan saged menangi Lailatul Qadar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa bihal husna bi khurmatihim wa amit nafi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna wa amit nafi tariqatihi wa mu'afatin minal fitani rabbi fa'na bi barakatihi wa dinal husna bi khurmatihi wa amit nafi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amit nafi Nina. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.